Mah aku nek cari arep sekolah ya sekolah. Ora. Omongno. Ayo sekolah. Ngono aku. Ora ngono kuwi, malu aku malu. Aku mau karo kae iki mung dolanan. Dolanan kok karo kancane Gwedi bareng kok nekat. Nekat to. Dolani sesama kecil ngono lho. Kono sing ngajak aku wis moh-moh kono nekat tok ya. Alah, mau ya mbok cedak-cedake ngene iki ngono to ning nggonane. Ora. Elisa ki cemburu kowe ora mau nek meneng ditomo. ae. Wong lanang mentra-mentri kowe iki. Ngono kuwi apa? Ayo nangis lho. Malah guyu malah. Nangis, guyu piye to? Aku pendi kok masake lho awakmu. Ra ketemu endok terus. Endok kok endok. Ayo kurang to, Mas. Sesuk aku ora lunga-lunga kene tak bedake. Wedakno pacakno sing resik lho. Aku ngene iki. Aku arep dadekke apa? Mah. Lah kowe kok kadoan terus kok kene ra macak blas ngono kuwi sini. Dipacaki ngono kuwi. Kuwi topine kuwalik lho, Nduk. Topi sekolahe kuwalik ku lho. Topine kuwalik barang nekat digawe ngono. Suwalan sik. Mosok metu untul-untul ora suwalan blas. Ngono nek tutul pitik piye kowe? Sapa sing tanggung jawab? Ora teko. Pitik iki lero ngono ki bakal mosamu. Ora genah. Ya ngono ya. Anu nduk pacakno nduk beneh nduk ora teko ya. Heeh, nah ngono kuwi. Dadi ben ketok apik. Nah ngono kan kaya ning Eskimo. Nah, wis ngono kuwi ra bakal lunga-lunga wis. Apa lek arep ngelirik wis. Ketok ning kosek. Yang apa? Bayangke lho. Apa? Lha apa nek ngisore gajah kon dhuwure ketheki lho. Kuwi blasteran. Blasteran. Oh berarti gajahe gendaan karo kethek ngono. Terus anak-anak ngene iki. Lah yo ki lucu, malah lucu lagi. Gajah karo kethek terus anak-anak kok marmut ki lucu. Ya apa iki? Oh alah, ya ganti ki wae. Ya Allah. Aku aduh. Wes kelingan gue modar wes ngono gue. Kok malah kaya Sinchan to? Wes nek ngene ra ono sing ngelirik wis yakin. Mama ngono kae kok ya. Bolongane gedhi to iki. Sik to. Iki mripate kok pas motore kok pas cangkem iki piye to kuwi? Lah dehem. Sing ngene iki. Dehem. Patok. Terus aku piye? Iki mripate endi to iki? Iki lho matane. Ya tau enggak iki mangan mau kon budal sekolah to? Tak kon budal sekolah malah ning kene mau ngerti ono sikil kok yo ngene ora. Sekolah lek macake ngono ki sing mulang sapa iki? Sing mulang kene kok. Nika sing lemu nika. Sing ndi? Sing lemu. Kae mulang sapi yo kayak kowe duduk kok yo. Iki terus to. Aku senenono, Mbak, senenono. Aku ora kurang piye to? Golek nganti semaput piye? Ora. Direh re. Wis to aja nesu ae to, saiki mesemo. Wis. Nang opo aku yo mau. Apa kuwi? Tralene kuwi piye? Lah kathoke mlotrok. Dipeneteni ya. Gondeli kene lho. Dipeniteni ya. Aja aku nyubles ngono. Malah nyubles ya. Aku pokoknya piye carane ben aku iso seneng saiki yo. Iki pinter lho. Seneng kok seneng piye to ki? Lho kuwi seje desa seje cara. Mbak Elisa kan saka anu asline ngendi Pak sampean ki? Saka toli-toli. Heeh, saka tilo-tilo kuwi. Toli-tolo. Toli-toli. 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 Heeh. Toli-toli udah tol. Tol karo tol beda. Kok jalane wong lanang kuwi? Toli-toli. Jalan tol. Nah nggih, toli-toli. Kok jalane wong lanang? Lah ki jalan tol kan jalane wong lanang to. Sing liwat tol kan wong lanang lho sing nyopir lek wong wedok seneni kok. Oh iya, kowe turu ae. Kowe meneng tak hapusane. Cilik radong ora. Cilik lho. Sikile gek iso, gek bobok sesuk sekolah. Ora lunga-lunga golek sinden. Libur, Pak. Besok libur. Sesuk ki tetep mangkat to golek beda awak dhewe ning omah ki ra ono panganan. Besok ki buat ujian kelas 6. Mosok Elisa dadak njagakne MBG. Kowe ki kan ya aku golekno pisan. Iya to. Ora. Aku ditambah nono iki aku. Tambah nono. Aku sedih kok ngene iki.